Halo sedulur kabeh, ketemu maneh karo aku. Ing kalodhangan iki, ayo bareng-bareng bahas sesuatu sing kayane wis akrab banget lah ya neng kuping awake dhewe. Tapi opo ya awake dhewe iki bener-bener ngerti jerone? Ayo digoleki bareng-bareng. Koe mesti kerep krungu ta? Tembung-tembung kaya aji-aji misale, kanggo kadigdayan utawa donga pas awake dhewe lagi ana penyuwunan marang Gusti. Lah tembung-tembung kuwi janjane wis dadi bagian sing ora iso dipisahke saka obrolan saben dinane wong Jawa. Nah, jebule kabeh istilah mau kuwi aji-aji, donga lan sapanunggalane kuwi ana ing ngisore payung siji sing luwih gedhe, jenenge japa mantra. Iki dudu temu anyar lho ya. Iki konsep kuno sing nyakup kabeh, ya kuwi mau donga lan rapalan sing dipercaya duweni kekuatan gaib. Oke, ben luwih gamplang, ing bahasan iki kita arep ngonceki siji-siji. Mulai saka apa kuwi japa mantra, terus tembung-tembung kuncine apa wae, guna lan fungsine kanggo apa, mengko tak wenehi conto rapale sisan, lan terakhir panggonane ing budaya Jawa saiki. Wes, ayo langsung diwiwiti wae. Nah, kita mlebu bagian kapisan. Japa mantra, apa kuwi? Jadi, apa to jane sing dimaksud karo japa mantra iku? Intine ngene, japa mantra iku ya rerengkening tembung. Iso wujude swara, tembung utawa ukara sing dipercaya nduweni daya kekuatan gaib. Bayange wae kaya password spiritual ngono lah. Tembung liya sing maknane meh padha ya ana kaya donga, sidikara utawa aji-aji. Ya kabeh kuwi nunjuke konsep sing padha. Lah iki sing menarik, jebule japa mantra kuwi ora mung babagan sing mistis-mistis tok. Ing sastra Jawa, iki malah dianggep kaya geguritan utawa puisi lisan. Loh kok iso? Lah iya, merga basane kuwi endah, ana iramane, lan pilihan tembunge kuwi ora asal-asalan. Saiki, ben awake dhewe iso mudeng tenanan soal japa mantra, ana istilah-istilah penting sing kudu dingerteni. Yuk dibahas siji-siji. Sing kapisan ana sing jenenge rapal. Rapal kuwi ya pocapan utawa unine tembung-tembung mantra kuwi, suara sing metu. Gampangane ngene, rapal iku wujud lisane saka japa mantra. Lah, carane ngucapke rapal kuwi ana loro lur. Sing pertama jenenge ngemelelake rapal. Iki artine diucapke nganggo swara, arepa banter, arepa lirih. Nah, sing kapindho jenenge matek rapal. Iki sing diucapke ning jero ati, dadi ora metu suarane. Tapi loro-lorone kuwi dipercaya padha-padha sektine. Nah, nek mau, ropal iku wujud lisane, saiki ana wujud tulise. Lah nek mantra kuwi ditulis utawa digambar ning media, misale kertas utawa kain, kuwi jenenge dadi rojah. Terus ana maneh sing jenenge jimat. Jimat kuwi ya barang apa wae, iso watu, keris utawa liyane, sing sengaja diisi kekuatan magis manggo japa mantra. Dadi barang kuwi kaya dadi wadahe kekuatane mantra. Oke, lanjut bagian telu, guna lan fungsine. Nah, terus kanggo apa to jane japa mantra kuwi diucapke? Ternyata tujuane kuwi macem-macem banget. Ana sing ditujokake langsung marang Gusti, ya dadi donga. Terus ana sing kanggo awake dhewe, kanggo nambah kesektian misale. Iso uga kanggo wong liya, kanggo makhluk alus, malah kanggo barang-barang mati. Contone ya mau, kanggo ngusir lelembut utawa ngisi kekuatan ing jimat. Wis, saiki mlebu bagian papat conto rapale. Teori terus yo ngelu to. Saiki ayo dirungokake langsung contone kaya piye. Tapi eling ya, iki mung secuil conto cilik saka ewonan mantra sing ana ing tanah Jawa. Iki conto sing kapisan, mantra sing ditujuake marang Gusti. Isine kuwi puji-pujian, terus ana panyumunan ben diwenehi gampang anggone golek rezeki utawa gawean. Nah, iki cetha banget nek fungsine mantra ing kene ya dadi donga. Nek iki conto kanggo diri pribadi. Tujuane kuwi madhangake ati, ben atine dadi padhang, tentrem, ayem. Coba rungokno, bahasane endah banget ya. Kaya sing tak omongke mau, wis kaya geguritan. Lah nek iki conto mantra sing rada beda, ditujoke kanggo wong liya. Iki khusus kanggo mbalekake niat elek utawa tenung ben malik ning sing ngirim. Biasane iki diucapke pas wayah surup,
ning narep lawang. Iramane luwih tegas lan hawane kuwi krasa banget nek duweni daya sing kuat. Oke, saiki bagian pungkasan. Bagian 5, panggonane ing budaya Jawa. Dadi, ning ngendi wae tajane japa mantra iki isih urip lan digunakake. Jebul, japa mantra iki nduweni peran penting ning rong jagat sing beda. Ing sisi siji, ana jagat pakeliran. Ki Dalang kuwi mesti ngucapke mantra kanggo nguripke wayange, ben pagelarane luwih greget. Nah, ing sisi liyane, ana ing upacara adat. Contone kaya tingkepan utawa pitonan, mantra diucapke kanggo nyuwun keselamatan. Khusus ing upacara adat, fungsine mantra iki dadi luwih jero maneh. Ora mung babagan gaib tok, tapi ya dadi wujud tresnane wong tuwa marang anake, dadi cara ngrabotake paseduluran, lan mestine kanggo nyuwun slamet sisan dadi wujud rasa syukur marang Gusti. Dadi, yen ditarik kesimpulan saka kabeh omongan mau, cetha banget ya nek japa mantra kuwi dudu mung sekedar tembung-tembung magis sing ora ana maknane. Japa mantra kuwi paling ora duweni 3 pasuryan. Siji, pasuryan donga, yaiku hubungan spiritual marang sing kuwasa. 2, pasuryan sastra, minangka warisan geguritan lisan sing endah. Lan 3, pasuryan budaya, sing dadi bagian penting banget ing upacara lan kesenian Jawa. Nah, kanggo pungkasan, aku duwe pitakonan kanggo direnungke bareng-bareng. Nganggo 3 pasuryan mau, donga, sastra, lan budaya, menurut panjenengan, opo tradisi japa mantra iki isih penting dijogo ing jaman saiki? Coba dipikirake. Matur nuwun sangat wis ngrungokake, nganti ketemu maneh.